gawe bingung tansaya ra kuat sumampir selendang kuning ing pundake mimbuhi kandas luas tur ayune dasar prasaja esem kudu agawe Pranyata Putri Ayu Ponorogo aku ke Taman Asmara elingan nalikane dek semono liwat kutha Trenggalek Ngadirojo Selendang
padha mikat ati yen to anggeget rati wis nyata putri ayu Ponorogo agawe aku ketaman prasmana alingan nalikane den semono liwat kutha Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu pranyata tuwuh tresno ing rasaku slendangmu kuning ana pundak kepengin nyanding lan bisa ketemu pranyo